Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Arhan. Halo Arhan. Wih, Arhan pakai barungan apa ya? Barungan apa ya? Oh, guys. Ada Mas Devan. Mas Devan pakai barungan Kodok. wah, kodok. Yunin kakaknya. Iya. Ada barungan telon dipakai Mas Elvan. Mas Elvan pakai barungan iya telon. Loh, apa ini? Loh, siapa ini ya? Oh, Mas Pariji pakai barungan apa Mas? Ih, barungan hitam. Mas Iqbal pakai Barungan jenggotan hitam. wah, jenggotan hitam. Wih, ono setanan guys. Setanane wis mangan durung iki mau. Oh, durung. Aku ya kemangan. Waduh, kok urung mangan piye iki? Mas Ilo pakai barungan apa, Mas? Ngarep makan. Oh, ngarep macan. Oh, ngarep macan, guys. Terus Mas Reksa? Ngarep bro. Buntut makan. Wih, buntut macan. Terus ada Mas Dava. Mas Dava pakai barungan Singo. singo apa, Mas? Singo putih. Singo raja. Singo putih. Dah. Halo. Dan ada Mas Henip. Mas Henip pakai barungan singa kecil. Terus yo saiki Mas Iqbal karo Mas Pariji yo dipakai. Yuji. Sopo burinanku ayo. Aku. Kayak ditumbuk. Aku cetan jaluk dipe. Engkau. Gak usah, Elkan duduk aja Elkan. Udah dhuwure pol burungane. Nanti kene Ben. Yo Mas Pariji kok diem? Yo wes yo Mas Iqbal karo Mas Pariji. Yo saiki Mas Elvan karo Mas Devan. Wih, Mas Elvan. Ya wes yo Mas Elvan. Ya saiki Mas Silo karo Mas Reksa. Ono guys. Ya. Lha apa melu karepmu? Iki wis berok kan?
Oke, ora nangis. Keliliben wae iki. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumikira saka satengahing papan panggonan kene. Pangertiya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka satengahing alas gagah. Ya wis yo Mas Silo. Yo saiki Mas. Astagfirullahaladzim. Mandhuwurna rek. Yo Mas Hanif yo karo Mas Dava. Ayo Le. Awas Arhen. Arhen. Biasanya awet jam jam 3. Yo Mas yo. Ayo Dek Jihun. Oke guys. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.